kita supendi tumuli sakti kapiwan aswa putra Kurawa ingkang kecil kanthi dusun Rawabaten kecamatan Kabupaten Jaya. Dumateng Paman Panjenengan Praja Satria Dewi Ricih panjenenganipun Bapak Lurah Bawah Sakrakatipun Kabupaten Kabupaten Probolinggo wonten ing latah dusun Umurjo Kecamatan Nalung. Kita sedulur ngaturaken kabeh mohon ingkang kapindhen kami bercampur di sini Bapak Aswa putra Kurawa. Sugeng dalu saha sugeng abad sesaat Aswa putra Kurawa. Abad 5 cm. Kendine dipecah lho. Kendine dipecah. Sedulurku aja Oh,
Sampai geskur taniro Sena putra sesubara madangkari Jatara kosong kumura Karusate Pindo sewu kajang aku Pirisana Pati Karno Sirno putra tu Yati Sampun
dosya gawara aswa putra Birawali kadya Prabacana Budarsa.
เ
Thank
ante ante Sita munggul paten ono panunggula putusane dosa mungguli sasama aja tindak kualat ayo bener kadang lali sumber ketiwasan ayo re
menawa matu kangge wangi dodolan umut sore sore kalon diro
ha ha ha